Goblok. Mapan gue, Pak. Aduh yang jancok. Hei, Nang, kon tuku gas malah gendaan. Hah? Pak Ijem. Salah lagi, Mam. Jem. Jadi kopi ku jamu to kok pahit teram ki. Yo nek pengen legi tuku gula dhewe. Ya, jangan. Kowe mau ora tuku gula to? Sing nggo tuku gula apa ana? Kei. Mas, aku baru tuku ki lho, borong ki lho. Opo nang iki? Iki ngono nggo godhog banyu, mbok arep arep di kopi. Gua apa nang iki? Iki ngono blender nggo perang tinggiling bumbu. Alah, jam sik kok ngene nggo tukoni barang biasane nganggo ulek-ulek nganggo lemper gendah lho iki. Los, sing penting aku duwe Kita regane piro iki? 100. Kok murah men ta jengko 100 sih? Maksudnya 100 per bulan. Dikali 10 bulan. Wah, opo iki kita jam. Kita sing bayar opo iki kok? Pokoknya aku nggak mau tahu. 100 per bulan. Ya, kayak baik cemu. Nggo ngopi bulan duwe. Malah utang samban-ban. Sampai itu ya. Lek kebutuhane dhewe mesti aneh. Lek butuh nglang lho. Ora aneh, aku ora duit. Nah, gas entek iki. Ya, dalalak tenan kok. Pedet. Iki dari gas mbok mama pire jem? Wes gendang mangkat kono. Lek duite ndi? Yo kuwe to mikira. Jandang, kowe pak ngomong lanang ae ta. Ame jem lek utang ngene mbok disarine ae yo. Aja, utangku akeh ning ngono. Golek warung liyane ae. Mapan gue, Pak. Cek bae jem blokok iki. Jancok loro de untuk kari petang biji tetap loro bareng jan. Duh tenan kok. Kacau emat. Ora loro untuk kowe. Alah ganggang untuk garek papat cepet bisa ngopo. Walah met dengar tanggung jawab untuk gigi ya apa? Lapor arti, nek aku ki tuang ahli cabut gigi lho. Untuk kiri. Iya. Ini lho wong limo tak cabutnya. Indra. Alah, untuk gudal tokno lho. Ki solusine, kene tak atasane. Arbu apa nih aku kimet? Wis to, menengo. Wes, mapan. Aduh. Mapan gue, Pak. Tenang ora to ki. Tenang ae. Perkara akhirnya butuh untuk ya aku ahli nih, Kang. Goblok. Mapan gue, Pak. Aduh yang jancok. Rencanamu piye no? Ke depan iki maksudnya kudu kardio ngopo? Tunggu dagang, Mbak. Tapi aku ora ndek modal. Oh, modal ta. Wah, gampang lho. Kok tak dole cempel lak iso to. Masalah modal iku ora sampe. Jadi ini sing mikir iki. Hei, Nang, kon tuku gas malah gendaan. Hah? Pak Ijem.
Iya ki, Mas. Penak pisan. Mari tuku, kowe belajar ning ndi lho? Aku lho merantau 3 tahun nang Malaysia. Akhirnya beruntung ketak karo untuk celeng. Tak sing bisa mbok jabuti. Wis penak to? Wes ki. Karangan. Kang, Apa Pak No? tulungan aku sih Kang. Sopo sing mriyang? Yang mata mawar tuku gas ki lho. Lah urusane apa hubungane apa ganjar aku ki? Kok pura-pura nglali to Kang kowe iki? Tulungan aku sih. Pak Ijem ki ngomong ngamuk gas entek ki lho. Lali pura? Lali apa neh? Kok iso lali ki, Duk? Kowe kan sing ndutang karo aku 200. Lah halah Pak No. Wingi bengi ki lho, dhewe wong telu entek 2 juta ning rum-ruman. Joget-joget karo Mbak Eci ki. Yo kuwi duit sembarang to. Iki to ki. Kaji beda lho, Cuk. Iki masalah utang keluarga supaya campur ngono anu piye to ku jenenge iki? Dan. Ya enteni dulu. Rawat musuh Pak Ino ki. Cuk. Meneng to. Ayo, akeh men. Mata iku, Pak. Ya. Bapak kelingan nek tuwek bener demit lek karo duit. Raimu karo duit bakal kelingan to, Bos. Silakan ya. Sik Pano, sik. Apa? Utangmu sing 200 nang kowe, urung mbok bayar to? Biyen ki? Dalah. Biyen iki duite pangkat kelingane aku nih duit. Ngajak lali. Ngono kuwi. Nyapo kan mbok sae duit ki mau. Rasa ngajak lali kowe. Sauran Pak No ya duit. 500.000 wingi kurangan bayar LC. Nggih duite sapa? Gampang Duite kaya mbahmu ngono. apa? Ora iso kene. Raimu tukang hutang amat, Mat. Yo niki. Ora 300 ya. Yo, wis engko. Mata iku. Terus urusan gasku piye? Dek nyapo aku ngurusi gasmu ki. Lho iki mau lho duit ora kok sampean kok memet to. Urusane dhewe ngono to. Jangkrik. Urusanmu to. Rokoke dadi gowo no, Bos. Oh, alah no. Mata iku, Pak. Masuk Pak Ino iki. Mau bisa yo tak kira pokok dhewe. Maling dibeli rokok kuyu an. Ayo tenan no. Main Cil, Sucil. Menang aku Cil. Ya, itu. Iya. Jangkrik, gambung micek asu. Cil aku sing kena. Cil. Lah. Nah.